Langlangeng priyo mangung-mangung mangung-mangung kanduhan rimeng lerleno tanpa kandhen kadangipun kakang Yayi Werkudara Yayi ora pangkling iki wis ngancik ana laladan negara Magadha. Ing mongko ada sapa ing kasatran Madukara pun kakang lan Siadri nganti kadangira pangah pendho Yayi Janaka. Iya, samengko kepiye crita Kresna kakangku. Para gagewas padakno iki kang aran Gunung Setyaka isih meger-meger. Kulingipun kakang marang Siadri ento iki mengko ngancik ana negara Ngiri Bajra ya ing negara Magadha. Sing praito ngati-ati awit negara Magadha kuwi mono dipageri buta mubeng. Akeh permadya bala kang padha laku sandi sawanci-wanci bisa gawe pati. Janaka nuwun wonten pangandika ing dawuh Koko Prabu. Kaya luwih utama dina iki Siadri munggah ana Gunung Setyaka luwih dhisik. Nuwun nggih ngestaken dawuh Koko Prabu. Kendangan talingan kula Koko Prabu. Saring kula badhe minggah wonten Gunung Setyaka saklangkung wonten tambur ingkang punya brang-brangan kados dene mecah-mecrawet talingan kendangan kula Koko Prabu. Janaka kuwi sing diarani tambur gaib. Tambur gaib kuwi dumadi saka walulange Prabu Bryadrata Swargi. Sumrupa Jara Sandhake pancen ratu kang wengis ing ngatasé wong tuwane dhewe kang jejuluk Prabu Bryadrata dipateni banjur palulange digawe tambur kang mapan ana negara Magadha kene Yayi. Duri nggih Koko Prabu, lajeng samangke kados pundi? Nganti yo kawicaksanan Siadri tak jaluk supaya mesti pusaka Kyai Sarotama sampurnakno tambur gaib-gaib. Sejatine yen to dinulu tambur gaib-gaib mung kepengin tetulung marang sapa wae kang liwat ana ing laladan Gunung Setyaka kene. Duri nggih Koko Prabu. Mula kang saka kuwi aja nganti kesuwen dina iki nganti pusaka Kyai Sarotama sampurnakno tambur gaib-gaib. Duri nggih sendika Koko Prabu. Prastawa menapa ing dados dawuh Paduka Koko Prabu.
ing ripalenggan dinten mangke satang bur gaib sampun kula sampurnaken kangge dayane pusaka Kyai Sarotomo. Bagus yen kaya mangkono yai, ateges wis ora ana pepalang maneh pun Kakang lan Siadi bakal ngancik ana ladan negara Giri Bajra ya ing negara Magadha. Sanapa wonten pangandika ngadhawuh Werkudara dhateng Kresna kakangku piye. Ambak muna Jara Sandhakae wong kang wengis, Jara Sandhakae ratu kang kejem nanging yen to karo Brahmana banget anggone ngajeni. Marma kang saka kuwi kaya luwih prayoga pun Kakang lawan Siadi ayu padha ngrasuk busana kabrahmanan. Pun Kakang bakal silih warna minangka dadi Resi Padmanaba. Semono aku bakal ganti aran Resi Balowo. Semantun ugi kula Koko Prabu kula badhe silih warna peparab begawan Sang Suparto. Sawise kaya mangkono ayo padha manjing ana negara Magadha, wanti-wanti apa sing dadi dawuhku. Aja nganti tinggal ing kaprayitan. Monggo kula dhewe ajeng Koko Prabu. Gagat risang kabirang ngori nangkul dinempit-empit tusang rekaning bawono yose tukang lalang ngapi. Panjal maling sitan jaji laknat pokok kebuye kabul kamu sana ninggoni jeneng siro memanuki marang laku nadiku hamsolan timboko anggone bedah negara Ngamarta entuk gawe apa ora. Waduh sinuwun nyuwun pangapunten ingkang rayi kekalih Hamsa kaliyan sinuwun Prabu Dembaka gugur wonten madyaning ronanggon walatalah. Ratu ne wong cokro kembang jaya kusuma asok asih bring kulo sak patine Hamsa lawan Dembaka kedadak negara Magadha yang negara Giri Bajra kene ana pandhita kang kliyang kabur kaenan. Ayo pandhita para gage ngaku sapa sing dadi peparabmu lan ngendi puri asramamu. Iwangsun madi luwih muga ngayom ana mringka iwananing sun ya jagat Dewa Bathara ya jagat Mangestu Kara. Sang Prabu
yen to jeneng sira mitambuh marang panjenengan ingsun, aku kuwi pendhita kliyang kabur kang iman, kandhang mega kemolangit merak menjangan sing padha nyusoni. Dene peparapku Begawan Padmanaba. Begawan Padmanaba, iya dasar kepara nyata. Banjur sing gagah gedhe dhuwur aranmu sapa? Wah. Dikwi takon marang aku. Aranku Resi Balowo. Resi Balowo. Iya. Banjur sing bagus arane sapa? Yen takon marang aku Begawan Suparto. Suparto. Iya dasar kae para nyata. Banjur ana wigati apa dene Sang Brahmana Setiga ing palungguhan dina iki? Ngancik ana ladan negara Magadha negara Giri Bajra kene. Sang Prabu, waleh-waleh apa tekan kula papan kene muhung ndarmakake sing dadi uripku. Sajroning kapitayanku pari kudu ngelingake wong kang nandang lali, njejetake barang kang bengkok. Ing mongkong ing palungguhan dina samengko tak pawas yen to Sang Prabu Jara Sandha kuwi nembe lali. Mula kang saka kuwi mara gage elinga marang sejatining urip. Aja nganti Sang Prabu Jara Sandha gawe kapitunane wong liya. Mengko dhisik luputku nggon ngendi, dosaku nggon ngendi? Lupute Sang Prabu Jara Sandha digendhong, keluputane Prabu Jara Sandha diindhit. Amarga ing palungguhan dina samengko Sang Prabu Jara Sandha gawe pepati sing gawe rugine wong sak jagat raya iki. Sang Prabu bakal nindakake sesaji ludra kamangka sajroning sesaji ludra kuwi mono bakal mbekakak ratu cacah 100 negara. Samuse ratu kuwi dikunjara genep cacah 100 bakal disembelih. Gulune bakal dikethok, sirahe bakal cemplungake lan gene murup mangalat-alat. Ora ngemplungke kuwi. Awake bakal dikeropok didadekake glepung saka pangrasaku kuwi gawe rusaking jagat sing gawe mateni manungsa kang tanpa dosa lan perkara. Mula kang saka kuwi mumpung padhang rembulane jembar kalangane dina samengko lereno anggon mutu mindak nasar kang kaya mangkon. Walah dalah. Monggo dhisik tledhak-tledhok aku kok tau ngerti marang lagak lagianmu. Ora pangkling senadyan to kowe mawa jejubah, nanging aku ora pangkling nyawang dapurmu. Kowe kaya Kresna, ya dasar pranyata. Panjenengan ingsun iki Narendra ing negara Ndrawati jeneng Prabu Sri Bathara Kresna. Sing gagah gedhe dhuwur kuwi adiku Werkudara. Dene kang bagus kuwi Yayi Janaka. Walah talah. Rayoli pirantang menungso mureng toto patrapi. Ora wani ngalake dodo mancing oning lawang pambutulan keparat. Mbah sakarepmu nggon mumuni. Bakune tekan kono papan kene mbuh ngilek kang kepokal pangkarti mekang nanisir sapa ing bebener. Mengko dhisik kowe ngerti agama apa ora? Aku ngerti. Kamangka sakjroning agamaku kuwi ana sing diarani saringat. Saringat lan sarta ajaran sakjroning agamaku aku bisa kuncara. Jara Sandha bisa ngregem bawana kalamuntu bisa nindakake sesaji ludra. Upamane aku cilik loro gedhe tu mekaning pati, patiku bakal manjing ana kasuwargan jati amarga nggonku labuh labet marang dewaku ya Allahku pun sanjang Bathara Ludra. Sing mongko wektu dina iki panjaling ingsun aku sundur ratu cacah 97 amung kurang 3. Genepe 3 Jara Sandha bisa caos bekti ana ngarsane dewaku ya Allahku. Mengko dhisik ing atase mateni kewan kang tanpa dosa yen disuroso kuwi mono sejatine dosa ingkang gedhe. Apa maneh Prabu Jara Sandha wektu dina iki ngorbanake manungsa kang tanpa dosa lan perkara. Mula kang saka kuwi lerma sewetara. Mbah ora idep. Jroning kapitayanku mateni wong sing agamane ora padha karo aku. Ora dosa nang kepara swarga.
yang koyo mangkur kowe panjal wae setan dajal akbar. Iwak kecemplung wuwu bisa mlebu ora bakal bisa metu keparat. Yang koyo mangkono dina iki ing antaraning Kresna Werkudara Kleman Janaka kondi sing bakal mbok dadiake mungsuh. Yen aku tanding karo Kurasudi, kowe ratu sing licik, kowe ratu sing ora bisa ngalahake Dodo, kowe ratu sing hambek Julika. Upamane aku tanding karo bocah bagus kuwi senajan kowe bagus nanging kowe cemar-cemer, tidak telek ora benteng. Sing gedhe dhuwur metu njaba, ah ilang kawamu. Conoko kelakon brodol wadukmu ayo yen arep tangi tang urip panah aku rong kalah le kaya wong bingung ya aku lagi bingung Joro Sandung ilane tak tibane kuku Pancaraka mbrodol waduke mecotot ususe bareng tak sumbare bisa urip maneh. Wah Cridheng Kresna kakangku aku kepiye kowe tak kandhani ya Werkudara. Sejatine Joro Sandoke bocah sing ora sampurna. Wiwit cilik mulo arane Joko Srewah. Amarga dumadi saka bocah sing setugel-setugel banjur dirukti dening Nyai Joro. Margake waspadakno, Joro Sandoke sandangane teng srembong sejatine mung kinarya nutupi sing dadi cacate. Mangkono, iya. Hancur kepiye? Moro gage waspadakno dengkean gegere yayi. Iya, ngespake dawuh. Ha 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 ha!
Woi, mentas megoro anyar kowe le. Ayo, joro sanding kene marek kaling pati. Ayo yo ayo. Aku arep mbok papake. Ayo. Aku sambato wong tua mulanak tubung kuling pertiwi sambato wong tua madun ingin merganing pating. Prabu Ham, Prabu Joro Sendo lah kok iki ana bocah bagus. Sing mrepeki marang papanku kene mergo gage ngaku sapa sing dadi aranmu ibu bocah bagus. Nun inggih, sinuwun dipun tepangaken kula menika pun Jayat Sena. Kula menika putranipun samargi Kanjeng Rama Prabu Joro Sendo. Oh, kaya mangkono. Banjur ana wigati apa dene jeneng sira Jayacena mrepeki marang apa sing dadi papanku kene? Apa Jayacena jeneng sira bakal mbelakake patine wong tuamu? Mboten sinuwun. Wadharis kulis blakoteng terus terang. Kula kalian Kanjeng Rama menika sampun benten adhek-adhekipun. Kula sampun benten kapitayan. Mboten kirang-kirang anggen kula ngelingaken dumateng Kanjeng Rama. Paribasan Kanjeng Rama menika wegah nampa warah nampik marang pitutur becik. Malah keporo kula dipun tundung saking negari Giribaja mriki sinuwun. Yen kaya mangkono ateges jeneng sira kang kuwawa Antrenggani utawa jumeneng Narendra ana negara Magadha kene. Jayacena mekaten sinuwun. Iya. Ora suwe maneh jeneng sira bakal tak dadi akhir atu ana negara Magadha ngaturaken gawe panuwun sinuwun. Nanging pantropo sing dadi dawuhku besok aja nganti ing antaraning Amarta lawan negara Magadha kuwi bakal ana paperangan mboten sinuwun. Pamintaku marang jeneng sira mrene gagel luar ana ratu cacah 97 kang wis dikunjara dening wong tuamu sendika nesaken. Samono lumereke wanci Narendra cacah 97 negari dipun luwari sami suka pari suka nyengkuyung para Pandhawa ngripun gelar sesaji raja suya.
Prang sambo samyo ngadali. Duh, sagung poro Narapati cacah satus. Dumateng poro Brahmono ingkeng cacah gitu. Poro alim ulomo, poro santri, poro kiyayi. Ingkang ripalenggan dinten samangke anju menengi. Anggenipun ing para pandha badhe gelar wujuding syukuran ingkang namipun sesaji Raja Suya. Sepisan malih kula ngaturaken gering panuwun ingkang tanpa upami dene paduka sami sampun kersa minangkani menapa ngedados sedanipun Narendra ing Nendra Prastha kula pun punta dewa. Eyang menika kados pundi Eyang? Iya ya nggih kula bocah bagus. Putuku punta dewa pun Eyang minangka dadi sesuling ratu. Satus negara ngaturake guring panuwun ingkang tanpa upama ya awit saka pambudi dayanira. Kadangira Werda ya kuwi Yayi Putuku Werkudara. Saengga dina samengko para ratu cacah satus bisa luar saka ing panandhang. Marma kang saka kuwi dina iki para gage enggal dibiyawarake. Punta diwanggone bakal aglar raja diraja mangkir wiyen. Ya. Sonyo patongku pati rindu yang amon-amon dari kumantang. Kamulon won ambit-ambit pasang Kalimantan bekti lebih nomor isiku dendali ngabatol. Nyon bangga bunten kepareng ngokulo ingkeng soman. Dipun tepangaken kula menika tebih saking nagari Cedhipura dene jejuluk kula pun Prabu Supala. Nyuwun pangapunten mbok bilih anggen kula sowan menika damel cingak kang samya rawuh. Dumateng sedahan kakung Sumawana putri ratu cacah satus sarta Brahmana cacah pitu. Nyuwun pangapunten. Ing mriki kula mboten sarujuk menawi punta dewa menika dipun jumenengaken menika dados ratu ning para ratu. Supala kuwi ratu isih di bawah dening ratu punta dewa. Babar pisan kula mboten condong, babar pisan kula mboten rumaja. Awit punta dewa menika kinten kula ratu ingkang jireh getih weding pati. Punta dewa ki ratu sing bodho, salawase urip ora tau perang. Walah-walah menapa malih ratu ing negari Dwarawati niku ratu sing murang tata, ratu sing ora duweni depisin. Punta dewa kuwi ratu sing cemar-cemer dikawal ratu wae, ratu sing ora wani adu arep katitik nggone mateni Prabu Jarasandha, ora wani ngalake iki dodho endi dodho nanging manjing oning lawang pambutulan nganti gawe sedane sinun Prabu Jarasandha. Pramila dinten mangke kula suwun upacara sesaji raja sewe menika dipun wurungaken. Sesaji ora sah punta dewa kudu lengser saka prabon. Ayo dibubarake. Yang paripakso kula badhe mejahe dumateng ratu ingkang hambek angkara murka sing ora duweni tata krama yang tau gerang. Menika Narendra saking negari Cedhipura ingkang namipun Prabu Supala. Pati uripipun Supala menika sampun wonten astanipun Sri Kresna. Pramila wekdal dinten mangke kula nyuwun pangapunten sanget. Mengko dhisik nggir. Lah kok Putu Prabu bisa ngendika kaya mangkono kuwi larah-lare kepiye? Dok nalika maksih alit Supala menika bayi ingkang cacat. Astanipun menika sekawan, lajeng netranipun menika tiga.
dening tiyang sepahipun ingkang nai Prabu Supalakni mriku paring dawuh dumateng ingkang putra kula pun Kresna sinten kewala ingkang saged ngrukti kang sarta ngruwat cacatipun Sukala dipun pasrahaken pejah lan gesangipun saklangkung Sukala kula ruwat astanipun dados kalih netranipun dados kalih jelek dados bayi ingkang lumrah pramila Sukala nate matur kalian ingkang wayah piyambakipun menika angaken minangka Kresna menika dados gurunipun Sukala kula ugi paring dawuh Sukala kowe kena ngaku murite Kresna nanging wanti-wanti apa sing dadi dawuhku kuwi aja gawe wirange Prabu Kresna genep ing 100 ing mangka wekdal dinten mangke pendhapyagen negari Ngamarta menika angrawaken ratu cacah 100 negari ing mekaten kula wau Sukala sampun damel wirangipun Prabu Sri Bathara Kresna Werkudara wah bar kakangku piye kewat sesaji raja Suya wis kasil ditindakake yai nanging semune wadyabala saka negara Cedipura kae ora narimake marang patine Prabu Supala mara gage rampung ana iya wis padhe Satru gagah gedhe dhuwur aranmu Werkudara iya dasar kepala nyotok wala salah belakno patine gustiku tokaku tamparno kula Werkudara Gus kula suwun sampun ngantos wuring Gandayuda nggih Den bakenipun dinten mangke mengsah sampun kendhang kapracondhang kontal kaprapal kawontenan negari ing Ngamarta nggih ing negari Indraprasta sampun tata titi tentrem mboten manggih alangan sawiji menapa mboten nemuaken menika para Pandhawa sampun gelar syukuran inggih mriku kanthi gelar sesaji Raja Suya kinarya tandha syukur dhumateng pangwasaning Gusti Kang Karya Loka awit para Pandhawa sampun nampi kanugrahan ingkang tikel matumpa-tumpa nikmat mupangat ingkang makendhung-kendhung.